Mas Yusuf. Nggih, Mbak Jenengan Tatin. alah jebulane ya. Kaku kula niku nek ngadepi sinden ngeten. Ora biasane kan jenengan lungguh nang ngisor blencang. Nggih. Ketok gagah jebulane ya mencilik ngene ta. Rasane cermimih ngono kuwi kaya nek nak dalang ae lho. Sing tegas. Biasane nek padu jenengan tak reso nang ngene, saiki adep-adepan gelut piye yo. Ndak ilang. Kok benake ngarep terus iki ngopo to jane? Iki kathoke gegeden. Ora ngesake lemper piye? Delok. Akan biyen Agung tresno tanpa bantal tanpa kloso Joget. botapote kataman Itu arep omong-omongan ana karo Dik Yusuf nak kersa. Nak kersa lho iki. Ya tak aturi jengkarene cedhak sinden kene, Mas. Ngrasake cedhak sinden iki kaya ngopo iki? Ngrasake cedhak lho, burung liya-liyane ya. Srep iki, duduk. Ya, nyekel mic, Mas. pripun, Pak? Wah, suarane yo gede. Pripun, Pak? Iki kan pripun iki? Kan pripun iki? Arep manut aku apa manut karepmu dhewe? Nak manut aku tak kon koprol. Nggih, Pak. Ya, saya bangga dengan Mas Yusuf nggone wis iso gawe gumune para pamriksa wayang. Nggih, sembah nuwun. Ping pesenku tetap rendah hati, Nggih. tetap rendah diri, aja Nggih. sombong ya. Ning jangan merendahkan diri lho, nak merendahkan diri nggak bagus. Nggih. Merendahkan diri menungso ki dikudati karo Gusti Allah dhewe-dhewe. Dadi Nggih. sono, kula mung dalang desa, Pak. Kula mboten saged napa-napa. Iki malah merendahkan dirimu sendiri iki ora kena. Ora kena tuh. Nggih. Apa-apa harus percaya diri. Percaya diri. Terus latihan sabet, latihan sastra, Nggih. gede. Ngeten ya Mas ya. Nggih, sembah nuwun. Sing penting ngono kuwi. Jenengan saiki viral ning sampean duwe PR. PR Nggih. sampean ora gampang. Kamu harus bisa mempertahankan nama yang telah diraih saat ini. Nggih. Iki ora enteng iki. Jenengan dijeneng jenengan viral, nek kamu tidak bisa mempertahankan namamu, medun. Kuwi kudu dieling-eling ya Mas ya. Nggih, Dukai srawung karo dalang sapa wae ya tetep sing srawung sing apik, sing becik. Siji meneh karo wiyaga aja tok rendahke. Wiyaga itu harus Nggih. rangkul karena kamu nggak bisa tanpa kanca-kanca wiyaga seperti ini nggih. Leres. Karo pengrawit kudu luwih gemati. Nggih. Kala-kala dundang, tukoke Nggih. rokok, tukoke wedang, diroyalke ngono kuwi. Nggih, nek niat kula niku ngoten ning sok do mboten kersa. Ora gelem. Nggih. Pateni wae nek ngono. Ya sing penting rasamu dibuka ngono bae Nggih. ora. So, ngono ya Mas ya. Nggih, Jadi sembah seperti nuwun. itu, hati-hati, Nggih. jaga kesehatan. Sing luwih penting meneh, Mas Yusuf bisa sekolah toh? Nggih. Kuwi sing kudu dirampungke, sekolahe. Kudu dirampungke. Jangan terganggu oleh jadwal-jadwal wayang. Nggih. Gue sampean nak terganggu dengan jadwal wayang saking padete sampean leno. Aku malah sekolahnya gagal. Aku biar tahu kaya Dik Yusuf. Pernah saya bengi mayang awan sekolah. Bengi mayang awan sekolah. Tahu. Tapi ya tetap 4 tahun biar nong SMP juran. Karena saya Yeah. tidak bisa memanage waktu. Nggih. Karena ya Mas, yang penting Yeah. sekolahnya tetap kudu sergap. Terus kegiatan ini di jadwal yang bagus, jaga kesehatan. Sembah nuwun. Ojo Yeah. laris-laris banget. Nggih. Wow, laris-laris banget Nggak. apik, resikone. Kula nggih anu kalih jenengan. Heeh. Nggih. Nganu apa karo aku? Nganu. Aku nak nganu gak, aku nak lanang do lanang ya nganu. Kah aku jan kah kula. Gak, nganu ya apa maksudnya? Tresno sayang. Nggih, perhatian ngoten lho. Ya, wis matur Nggih. nuwun kaya ngono ya Mas ya. Nggih, sembah nuwun sanget Oh. sedaya saran masukan ibu. Ya, yang penting siji sekolahe kudu sing sregep. Nggih. Kaping pindho sampean PR-e luwih gedhe. Monggo sinau babagan pedalangan sak oke-oke karo sapa sing mbok percaya monggo. Nggih. Ketiga kalinya harus tetap rendah diri, jangan sombong, nggih. Nggih. Oke, wong sing do sombong mergo wis rumangsa pinter, rumangsa wah, rumangsa viral, pada akhirnya ibaratnya doro mabur mulu keduren, ketabrak motor mabur, der, Nggih. gogrok.
Ya, mula aja dhuwur-dhuwur sesuk ya. Weh, Ku tak kesampluk motor mabur kuwi mau apa? Nek mboten dhuwur mboten gatuk ngono. Gondo. Tenang wae. Ya Mas ya. Tegese merendahkan diri niku rendah hati napa? Ya rendah hati iki mau lah, tidak nggih. sombong itu tadi ya. Nggih. Wis sing penting kuwi Nggih. pesenku muk tak dongakake sesuk dadi dalang sing laris, Amin. dalang sing payu. Nggih. Nak ming laris tok kuwi urung sempurna karena arti Nggih. laris karo payu ki beda. Bentene no. Bedane nak laris akeh tanggapane. Nggih. Ning regane urung mesti. Nggih. Ngono. Ning nak payu berapapun yang kau minta akan diberikan dari sing nanggap mau. Nggih. Syukur laris bendina mayang ning terus payu. Yo hasilnya akeh. Nggih. Ngono to? Kuwi iso dienggo jaga kesehatane sampean dhewe. Lanjut. Lah saiki upamane sampean mayang mbladrek, engko meng oleh 500.000, engko ping 20, opname ayo badal. Mulane tak dongake laris ning yo payu. Nggih, sembah nuwun nggih. Sip, Pak semangat kanggo Tunggu maju. supportipun. Heeh, ya. Nembang ya. Waduh. Nek ora dolen nembang tak kok nyawer lho iki kok. Nggih, mboten apa-apa. Weh, lah iki. Tin, ngadeg Tin, yo, sepoti cok. yo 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 yo. Cek. Selamat Sudah. malam, adikku itu sayang. Oleh mek sing jelas sik tes Ah. tes. Ji rolu tes ji. Meneh Mas, munggahne Mas. Ji. Bar kowe tunggake Mas. Ji. Ya ben do krungu nggih Pak Bu nggih. Oh, cek iya. diteneni kula to nggih. Oh, kok ora dunggah keket mau. Ayo ampun. Ya kok sike ora usah nesu-nesu kono ora wis. Iki kok ngunggahke dalang sapa iki? Ku sike ta. Nak kowe kan sing tak unggahkan siji-siji sike, nak kowe ora kerep diunggahi soalé tadi. Keri le munggah kuwi. Ah iki penontonnya cilak gemes kok nggih Pak Bu. Kok Tatin ora nggih munggah-munggah ngeten nggih. Loh. Oh, kok do gumun ro Tatino aku lekas jeleh kok aku iki. Wah, aku bedina weruh. Ora apa-apa, sing penting masyarakat wilayah mriki mboten jeleh kalih kula nggih. Nggih, manut aku kabeh. Dalange iki rasah dinut. Ora apa-apa, aja meneh kok kowe wah bojowe ra manut karo aku kok. Ya kapokmu kapan? Mangsamu apa? Nggih, saderenge menika nderek ndedonga kagem masyarakat Wiladeg mriki mugi tansah sehat selalu nggih Pak Bu. Lancar anggenipun pados rejeki, tansah ayem tentrem bagas waras. Allahumma amin. Ah, Nggih, iki mau ana panyuwuran, Nduk. kok sik iki lho. Ayo tekno. Ngadeg kowe. Kon ngadeg niki. Ngadeg. Wis cilik lumayan. Ya ben cilik oke iso ngadeg to kowe. Oh, aku ki biyen cilik-cilik wis ngadegan kok aku ki. Nggih, sejaleh kula. Kowe biasane ndalang nang kono akon aku to saiki wis tak kon nggih. kene. Mbak, Lah iki yahene ora wayahe ngadeg niki. alah nek karo aku sak wayah-wayah ngadeg ra apa-apa. Ngadeg, Mas. Ya. Nggih. Ngadeg ra apa. Ngadeg. Kene nek ra dandan Jawa ya kaya ngono to. Jebulane. Kaya napa? Andekno gaya. Kok saiki libur? Kok dadak anggo prei? Lha napa mboten ento? Ya kan biasane jadwalmu rentek-rentek. Lah wong niku Kamerane nang kono iki lho. Adep rene. kula ki wong buta kamera. Buta kamerane buta duit ra? Mboten. Mas Disyop. Nggih, Mbak Jenengan Tatin. alah jebulane ya
Kaku kula niku nek ngadepi sinden ngeten. Ora biasane kan jenengan lungguh nang ngisor blencong. Nggih. Ketok gagah sebelahne ya mencilik ngene ta. Lah nek tak omongi cilik sing penting atos. Nggih. Timbang gedhe ning empuk omong. Alah jame ya ampun. Mas. Jam pira Mas Yusuf? Tak delok iki lho. Delok jamu. Ora nggo HP kula. Iki lho jenengan kan nggawa jam. Wong lanang kok jame emas. Niki niku anu. Oh, jame larang kok ya. Kok sik lho delok. Enggak. Oh, ming delok kok le. Niki kula kan balani padu to nih. Niku kula kan balani padu. Ora apa-apa kok. Nek iso ki interaksi ki ngono kuwi Mas total. Ngono lho mumpung ketemu kanca-kanca kabeh. Ngono ta ya. Biasane nek padu jenengan rak reso nang ngene, saiki adep-adepan gelut piye yo? Nggih. Iki ngapa kok tak dilebokke? Saru. Kok saru? Lah aku ndak dipengini. Pengen apa? Pengen jam kula niku. Alah, aku ya wis di jam lho. Alah ora emas iki. Orang emas ya ora apa-apa. Wong lanang itu nggak boleh pakai emas. Kan warnane asline bukan iki. Berarti palsu. Lah palsu. Nek palsu tak peke ne. Niki niku rega 100.000, Pak. Oh nggonku 80 iki. Lah asli niku. Dan iki niku sing penting Rasa cermimih ngono kuwi kaya nek dalang ae lho. Sing tegas. dalu punika. Panenono. Ora nek tak belani arep adiku kae toto gelar adi ning batin mungsuh nek ora aku kae. Soale pirang-pirang dune iki tak sambati meneng wae bocah. Wah, nggih mboten wong dalu niki sing dados dalang niku Pak Wiji. Ora apa-apa, tak kae purba wasesa kok nang ngarep yalian rotatin. Wah, mboten. Nek omongan madhep rene. Nah. Nggih. Awedi ro Pak Tulus kok. Kae iki nek yamene iki ora krungu. Kae Pak Tulus ki nayak wene iki ora pati weruh barang. Tok pas kecagake lho ben ra ketok. Nah. Sekolah kalian cagak zaman. Wes ki ndeng areng apa? Lah manut nek kula ki. Manut. Lah kula meng lingkuh teng mriko kula kan mriki. Heeh, manut aku ta? Nggih, lah saniki ajeng pripun kula manut. Mbok ket mau ya Bu nggih. Ket mau peteng ora diuripke lampune jan. Iki sing tengah iki urung ki. Men ket Pak Yusuf ki ireng apa ora ngono lho. Pun genah nek niku. Ireng ta, klambimu ireng ya. Nggih, sak wonge. Sak wonge. Asline ya lorek. Mas Yusuf. Nggih, dalem. Jenengan kok saiki prei? Kok yo ndene? Mergane ngopo arep ndelok aku mesti? Mergi nembe mboten mayang. Lah nggih jenengan arep ndelok aku kangen karo aku ta? Wah, sing kandha sapa? Alah. Mbok rasa ngono kuwi. Mbok rasah GR. Alah, jenengan bar wingi ketemu nang ngendi kae? Layan. Nang pelayan dadi viral to, Nggih. padu karo aku to. Wah. Heeh to, saiki padu par gelut. Dadekke sisan mawon nggih. Ya ya. Heeh. Kuwi arep luwih viral banting-bantingan. Wong anu ae yuk, bubuk ae yuk Mas. Yo aja wani-wani. Gah. Lah ngopo gak? Gah, urung ngantuk. Lah ya ngantuk ae bubuk. Urang ngantuk kula. Oh, ora ngantuk. Nggih. Ya wes saiki duet karo aku kowe biasane dalang saiki nyanyi karo aku. Nggih. Oh, Nyanyi cocok apa? nggih? Nggih. Nyanyi nggih? Nggih. Lah, Nggih. duwe apa? Iki tasih ana duwite pirang juta to kok ya ora didukke iki. Kok didukke? Mah. Selehke ngono lho. Ora gelem medun iki. Tak tin ya sinden ya copet bareng jebule ya. Mula ngati-ati kudu tak dekek ngarep iki. Ayo tekek Heeh. ngarep. Aku iso Nggih. ngarep yen ngerogohe. Nah, selehke. Wis seleke ngono dileke tindi watu kuwi apa tindi ngono kuwi dlentrem. Ndak ilang. Kok benake ngarep terus iki ngopo to jane? Iki kathoke gegeden. Ora ngesake lemper piye? Delok. Ha kan biyen Hah? ngesak lemper kan biyen. Ha delok lempermu. Moh. Tin ora kaya ngono kuwi to, Tin. Lah, aku mau Pak kene terus Kowe iki sing cilik, wulune urung. Ya wis tak komplit. Dereng komplit nggih, ngncing-ngncing dikompleti mawon. Aki sing Masa? Masa kowe rong ndek wulu? Nun. Masa rong ndek wulu? Lah sing nonton ya. Ya ndi delok. Moh. Oh, aku mbok tantang. Buka cepet. Moh. Pun ajeng napa niki? Hah? Ajeng napa niki? Lah ngapa? Karepmu piye? Mboten sasuwe-suwe ndak juarai. Oh, Kok ngakon aku? Lah kula niki meng. Iki yo nang kene ora ndalang lho kowe. Kula Nang niki kene ceritane nggur ming pengajian, manut. menang rasa omong. Ya wis, ya wis. Duet.
duet. Apa lagune? Manut jenengan. Manut aku? Sing penting ampun sing kula mboten iso. Lah. Apa, Mas? Ora ndak kempling. Mas, kula ora iso nyuwara pelok. Hah? Dalang kok ora iso nyuwara pelok ki piye? Saiki jur ketok asline ra iso nyuwara pelok. Cen bloko suta. Ya sesuk ajar. Nggih. Gampang carane ajar. Nak wong ae bocah-bocah nang pondok pesantren, Nggih. kan arek pinter maca Al-Qur'an to. Nggih. Al-Qur'an sing wis lawas kae jare diobong, yuk diombe awune. Lah tapi nek bisa laras pelok ngobong gamelan dipangan. Walah. Bisa. Terus kene iki bolong. Ah iya ta. Ya, Nggih. tembange apa sing penak wae nduk, Tin. Wong dalang reso nyuwara pelok kok laris. Kuwi jenenge bejo wajan kowe iki Tin ora. Nggih, mpun. Aku jane gumun lho karo Yusuf iki ana apane kok laris iki ngono lho. Kanugrahane Gusti. Ah iki wae nek ra nggo Jawa ya kok ngene lho. Nggih. Mau kowe pasang apa ngono? Masang apa ben laris ngono to? Masang lambi. Hah? Masang lambi. Lambi? Nggih. Oh. Nggih. Apa iki lagune? Sesi deman gubuk Ah, asmara iya. apa milih Ya, mawon. ya, kula. Ya, sesi Gubuk beto. Asmara ya. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara sing bawa Mas Yusuf Anshor. Ya. Ya. Bawani Mas, sing apik. Ya. Mengkar mengkor. Nying. Hah? Nying. Gandeng kula niki mboten nate sinau cakepan, ming sak krungu kula. Kok mingkar nying? Nggih, baleni. Nying nying. Nying-nying. Kowe lah. Wah nirokke. Nyingkar nyingkur. Ya. Tepuk tangan mboten? Oh, tepuk tangan. Ampun nek tepuk tangan niku mboten sah dipaksa. Lah piye? Pemaksaan ngoten niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten sah dian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh, kowe iki nek gajul kowe iki gegejen sikil kok, Tin. Oh, malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. lah. Balik yo, balik. Mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Wiwitane Irungmu kok megar mingkep e? Mbok ora tau ururi terus Tin mesake kowe iki. Kowe iki arep kok nembang pak nyekso bocah kowe iki. Ora ya iki bocah ning iso gawe bocah iki. Kula teng mriki disiksa mboten napa-napa. Ra apa-apa, kapan meneh iki nyekso Yusuf nang ngene iki ya. Isuk. Isuk gentenan nek sampean sing mayang oblok-obloken kae. Ulang. Ah wis malah niki pembalasan aku wingi aku ya dibales ngono saiki tak bales Kula niku jane nek Mbak Tati niku pengen balas dendam. Heeh. Neng ngendikane Gusti Allah mboten pareng jahat kalih kewan. Maksudmu canek tenan lho engko ngonekke aku kewan. Lah channel sing ngoten kok. Sesama kewan enggak boleh begitu. Olah kemplu kabeh jebule. Nggih. Jenengan genti. Apa ngakon aku bayar apa piye? Balen jenengan ki mriki dibayar kok. Sapa sing bayar? Lah yo sing nanggap. Sing nanggap sapa? Lah mbok. Urung rampung wi lho. Irung mulai megar mingkep urung rampung. Lah nggih tegese kula pun witane kayak terus dengan lingsem ngoten niku. Kok ngandani kowe? Ngandani wong tuwa. Nggih pun, nggih pun. Wis aja ta omong kowe diloske wae wis ora normal kok kowe iki. Pun anu niki, lulusan gal dhuwur Iya. kok. Apa? Pun mboten ini. Senengane nek ditanjiki ra tau ngono kuwi. Ora apa-apa, Ding. Kok tok rasane ora bakal krungu tating yo rada budhek kalene kok. Mboten ming rojok kok Pak Juble, Pak. Heeh. Engko anggar jam 1 bengi wis banget. Nggih. Kowe cah cilik ngonekke aku kewan, ngonekke aku budhek karo neh. Terus mengke mawon mengke. Ndak entek bahane. Oh, kari-kari tak langsung des ngono lho. Mboten apa-apa. Nek kula des kula tos. Ya Kang. Kengkong. Lingsem. Weh, mripatmu ngono le umat ki le. Masa ngematke aku ngene? Rewel. Nek ngematke wong iki mbok biasa wae kok kaya ngematke demit lho. Niki niku mata kula niku jan ngaten iki. Piye matamu? Matamu piye? Meripat kula niku jan ngaten Nah, iki. nganggo meripat ora mata.
Nggih. Go. Lingsem yen mutan. Penontonnya akeh yen. Oke arep ngapa? Mboten mengandake kok. Ayo oke no, penontonmu ya oke toh. Wah. Lebih dari ini toh. Kula sok ora ngerti penonton kok. Lah ngapa? Mboten ngetke. Wong di moto ora ngematke. Lah. Salahe sapa? Ya sesuk ki ana cara praktis, dalang ben iso konsentrasi nang kelir karo iso ndelok penonton iso. Nggih. Mripate siji-siji pindah nang cengel. Imbuh mawon. Mata wudun. Napa cakare? Lelampahan. Lelampahan kangka wuri Ya. Suarane gede tenan nggih, padahal wonge ming cilik lho. Kok iso gede? Kaya kakangmu mbiyen. Zaman Apa? aku isih SMP ya suarane. Kowe ngapa linggo urung anu kok isih linggo? Ah. Wis Ora kuat ngadeg apa piye? wis metu suarane. Oh. Nek Cah wis metu cilik wis linggo. debrak-debrak. Wah, aku wis kaya tuwa wae isih gejejer kok. Kono sing urung sepira mono wis ora gedeprak-gedeprak wah, perlu dipresake sesuk iki. Ngejejer mboten alami. Lho, alami ya. Sing penting aku ana ndok. Yo, Ayo. jenengan mawon. Lah ngapa? Lho nggih pun. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya. Pun kula tak. Karep melu joget. Ra lunga, nek rung rampung iki rung lunga. Nek wis rampung bayar sik lagi lunga. Nggih. Tangane rasa wek-wek arep ngabar ngene edit aku apa? Ora Awer ngerti. ya. Kurma ngatus kilo diumuk-umukke. Arep dalang gondange agar isih cilik sasane 500-an. Uruh, isih keling ada kucilok. Enggak. Gitu. Yen liwat aku kelingan opo kae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna apa kasih sayang jenenge gubuk asmara piyen nate aku agung tresna tanpa kantal tanpa kloso joget betapote kataman asmara aku kok kae bangwati awet piye tumakon saiki kok kae tak tresna nganti kakasino jane iso joget ra to? Joget kok. Ih joget apa? ngepaske irama kendang ngono lho. Lah ya nek yang ngene kok ngene kaya ula. Lah nggih mumpun. Saanune. Rene to. Aso. Kamerane lho nang kene. Aku nek ora digeret mah. Wong mau ora digeret kowe dhewe lho. Aku lagi ngene kok wis ngene-ngene. Ya. Ngene. Nggih, Alah. Aleman. Wis yo. Ini nek ra ngeling
iki dalang wis tak jotos ket mau lho iki. Amang. Jotos. Nggih, amang. Enggak. Omong apa? Ya. Aku mau. Jenengan. Oke. Ya, ya. Catatan sak jroning ati. Yen liwat aku kelingan kupuk kae yen tak neng cagak kebak tulisan warna abang kanca isih prawan kupuk kae panwati wiwit biyen tumeka saiki kupuk kae pracrita wayah wengi nganti kakadika Catatan sak jroning ati. Datang lungkur saya merati. Yo ya Aku kowe dadi karma. Nah, Nggih matur sembah nuwun, Mbak. Kok sik Pripun? nek dalang iki ya nyawerno. lah kula ki ditimbali mriki iki donge iki ya No. Duitmu arep mbok nggo apa? Jengkulot nggih celeng-celeng. Kowe arep dadi celeng. Mboten. Oh. dicelengi maksud ditabung. Nggih. Kok tak kira nek arep dadi celeng. Nggih. Nggih Ya. piye? Nggih nek nggih niku mboten-mboten. Wis lah. Empun kok. Wis. Empun lah empun deal empun lunas. Ya. Endi? Ya oke, Mas Yusuf, terima Nggih. kasih ya Mas nggih. Nggih sembah nuwun. Sehat selalu, sukses selalu Amin, nggih. amin, Ngendinga. nggih. Yo, Ki iki ana sawerannya. Apa? Ya iki. Di. bagi aku Bagianmu piye? Wah. Oh. Ya. Nggih, Mas Yusuf terima kasih nek arep lega. Nggih. iki mau mie sapa iki mah Mek kok mek? Mek. Mie Nggih sapa? matur sembah nuwun Nggih, nggih. Pak Wiji Nugroho kalian Mbak Tatin. Nggih. Menawi kathah lepat atur kula diagung banget sami. Ora tak ngabro. Linebur dinten riyaya matur nuwun. Ria-ria nek kapan, Susu Dek? kowe kok. Yang penting sehat paras, Mas. Nggih. Makasih ya, Le ya. Yo ngene iki.